Langit wis mendung wae. Wayahe udan. Wayahe udane ceblok. Cendil polo. Sing mari diseleb wis garing. Wayahe dirapuk. Sekete wae dirapuk. Ngene iki sing rabuk wedhus, mangan sekete ya wedhus sih. Nah, ngene iki polo. Ben lemu-lemu. Oke, lanjut polo. Selamat sore, selamat menjalankan aktivitas kembali. Oh, udah teko. Yo, ndang, udah teko. Kabur, kelumus kok polo. Kabur sih, udah teko. Kabur.